kaya tenor beroy. Woi, hahaha. Wah, wah, wah. Raden Werkudara iki. Sepira kekuatanmu Raden Werkudara. Ora ingine papan baros. Tamak marang kekuatanmu sumir dia. Wah. Wah, wah, wah. Wah, Raden turun aku munggah ning kayangan, munggah ning kayangan. Bapak Bang Warudayang ya Raden Werkudara. Sinten iki jenenge? Apa jenenge iki? Narada. Kok sampai tekan kene sing perintah sapa iki, Mang? Dalange diperintah karo Bathara Guru jalaran Bathara Kala mau kalah. Tuh merintah marang Narada iki nggih Raden Werkudara, Den. Ayo tak unggahke ana ing kayangan, Nger. Kowe nang kayangan bakal tak mulya, nang Nger jalaran rondo-rondo gudang wis dikono ana kayangan kabeh, Nger. Saperlu kanggo mulyakne marang kowe, Nger. Wah. Narada bawaku, ngapurane wae aku ora kok bermunggah ana ing kayangan. Kewajibanku ana ing arca padha isih berah. Sopo wae sing mlaku munggah ana ing kayangan bakal tak tolak. Wah, aja ngono ya. Aku ora bakal bali ana ing kayangan. Paton kowe ora gelem munggah ana ing kayangan jan aku isi perintah marang Adi Guru. Mula ayo tak unggahke ana ing kayangan saiki yo tak unggahke ana ing jungring saloka. Den Raden Werkudara, Den. Kula menika Semar ingkang momong panjenengan sang pamomong, Den. Panjenengan menika menawi dipun diajak iku apa? Diajak iku apa? Dipun jak iku basa apa ya? Menawi jenengan badhe dipun dherekake wonten kayangan jenengan nderek mawon, Den. Jenengan nderek mawon, Den. Napa ingkang dumados wonten junggiring kaloka? Mpun, kula tak munggah riyen ora usah musik. Tak munggah riyen, Den, ora usah musik, Den, kesuwen ndang bar, Den. Wah, piye, Den? Ayo tak unggahke ana ing kayangan iki. Wah, yen kaya ngono saiki aku entuk wangsit. Aku gelem munggah ana ing kayangan. Waduh, Pak Pong Warudayang rondo tuwa dicolong wong nggih. Patayat klambine ijo nak benging layat jebule golek bojo. Nek ngono saiki ayo tak unggahke ana ing kayangan apa ana syarate nggih. Wah, ana syarate aku gelem munggah ana ing kayangan. Waton ora numpak pesawat. Numpak apa, Ger? Gelem munggah ana ing kayangan waton mbok gendong. Weh, ngono Ger. Tak gendong ke mana-mana. Tak gendong. Kowe kok melu stres misan lah apa? Tuh, ayo. Waton aku mbok gendong ayo. Munggah ning kan ayo. Ayo munggah ning kayangan saiki tak gendong saiki.
yahning talaga kadhi langit mambang wulan tepas wulan upamaneka Kagelakaku wis tekan kayangan Raden Werkudara wis tekan kayangan wis dicawisi geni bulat-bulat bakal kobong sapa sing bantu kowe Raden Werkudara Raden Werkudara arep tak obong Raden Werkudara Den ampun kuatir Den ampun kuatir siap-siap mawon Den kula tak mlebet riyen Den ora usah musik kesuwen wah ayo Raden Werkudara diobong saiki Raden Werkudara dileboyo kalah Sondro Dimuka Sopo sing bantu wis saiki sing bantu wis saiki sapa sing nulungi kowe ayo Raden Werkudara wis kaya tak lebok kene sawah Sondro Dimuka nyawamu mung kari bengi rasane wonten kawah Sondro Dimuka wonten neraka pripun rasane Den? Wah, rasane adem kaya nok gudang jajane mbrah. Wah, Den. Panjenengan iki wonten kawah Sondro Dimuka wonten neraka Den, nanging boten kobong. Opo masalahe Kakang Semar? Jalaran jenengan menika tiyang ingkang remen maca Al-Qur'an kok Den. Talil Qur'an niku sing dijadang marang swarga al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga kangen marang patang perkara wujude ing antarane ya kuwi talil Qur'an maca Qur'an. Wah hafid lisan lesane apik le ngomong. Wah musimil jian mikirno marang nasibe wong sing ora duwe sing nomor sekawan wasaimina fi syahri Ramadan. Sedaya sampun panjenengan tindakake kok Den. Pramila maning panjenengan wonten ing mriki nggih menika Prabu Pandu Dewanata dipun goleki dipun entaske dipun slametke Den nak pun slamet nika wujude panjenengan nika waladin sholihin yadong ulah anak sing bisa nyelametke tiyang sepuh Pandu dipun slametke wah yen kaya ngono wektu dina iki ramaku Prabu Pandu Dewanata Pandu slamet saka neraka dadi Pandu swarga monggo metal Den saking kawah Sondro Dimuka Den